Jabang bayi lagi wis. Apa lo mas? Lah ora umum lho. Adus ket bar beduk lho ngantek iki lagi mentas iki jane nyapa lho ning jeding. Orang mandi lama sedikit aja udah protes lo sampean nih. Tak omongi ya, Dik. Aja suwi-suwi lho ning jeding. Engko nek medodok. Ya aku ya juga butuh cukur-cukur juga toh. Lah ben apa dadak dicukur barang iki? Kok biar apa? Biar kamu biak itu nanti nggak wangelan. Mbok ora usah dicukur to, Dik. Nek dicukur iki malah ketok ngowoh. Nanti kangelan biak gak ketemu. Kleru. Lah nyatane lho ora tau kleru. Nanti kamu leru ralimu ya. Kliru apa? Wong angger-angger mesti pas lho. Yuk kleru dalane. Kok iso kleru apane? Dik, Apa? kok wis keramas? Berarti wis bar no. Bukan berarti kalau udah keramas itu berarti selesai datang bulan, Mas. Lah biasane awakmu nek wis bar kan ya keramas toh. Berarti lah aku selesai ini 3 minggu terus baru untuk keramas 3 minggu. Ya lucu sama nambuku kayak apa? Wedhus gibas. Lah sapa sing ngarani kaya ambune dus iki? Kok sampeane sing kok wedhus gibas? Apa jo? Ambune kaya dus awakmu ya nyosor lho. Ayo to, Dik. Ora betah iki lho. Setengah jrit ora apa-apa. Itu ndak tahan kalau lawang nganggur lah. Gunane ndek bojo kok apa kok dolanan lawang. Heran aku. Ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Lah piye wong kebutuhan lho. Dia kan kering dulu ngono loh, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Kok gak dikasih istirahat loh. Lah wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Anjay.